Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Agak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Lala apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Tremor. Wis Tremor. kono karepmu iki kono. Lo kae. Apa Grogi loh Mbak. Ngade. Tremor grogi. Heeh. Lah iya wong cedek aku mesti bendino ngono lho Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar dhewe tangi dhek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan jan. jan pu enak Mas. Jos tenan. Edapi buanter tenan. Enak, Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa Jal? Apa ya Mas kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak di Kepenak. rumahnya, iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun kabarnya? alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman Mas. Salaman dulu Aku nggih. tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari Oh, oh. dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki kepitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Oh, Makanya oh. aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumana Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso ngomong wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh kalau jenenge Gading. Gading. Ding. Ding Ding. itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Ya toh kenapa Iya, Mas? heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya Di Mas. langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan Pahit. cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. Bulan, oh bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang Waduh. sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktinya loh. Umpama, Kapelan gini gini. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjinya. janjian. Cocok ya. cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Aku media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku.
Ora apa-apa nggo akeh ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di Tapi tanggal. lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akeh ku iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ning lali ya. Jana, li ki ge apa ngono? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin Lin? apa Ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah. Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. tang. Tang ki Apa? tang ki tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe nganu pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai. Kai iki opo ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Nah, aku ya ada Mas ya. Roman. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to Lintang entek ya? Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Weh. Mas kuwi. Dadi Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang New lho York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Nggih. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Nggih. fans Warga Laras semuanya. Nggih. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. oh. Yang Amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa ngene iki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul alhamdulillah
semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Heeh, kebak tekan mburi kae. Oke. Kae mburi dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan Iso aku. Mas? Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan gayeng kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih Gimana Mas Gading? nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho to ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut. Ikut apa ini Mas? Ucapkan. Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Semoga sedaya sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Maju. Majau. Semoga semua Dikasih semoga sedaya dikasih maju. Bejane Kok bejane? beja. Semoga Meng sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Nggih duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi.
Bapak Heri Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang podang kuning napa Gopak Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dek, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Betul. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Enggak sini loh. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Halo, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karep kowe kan. Kono. Loh kae. Apa? Cik? Grogi loh Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar Dek Lintang iki Dek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho Dek. Lah iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta iya. dong, ya toh Mas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gopak Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek, Derek penonton pokoknya kemawon. iki. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi yo apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi iki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske.